Dino iki aku masak sambel terus goreng iwak bandeng terus iki cemilane gedang goreng. Hai guys, piye kabare dino iki? Muga-muga apik-apik wae ya. Iku ceritane aku ape masak iwak bandeng, terus aku ape jangan bening karo goreng gedang goreng. Terus nok kene sayur beninge iku katu. Iki katu nok sisih omah tak jipuki alias gratis nandur dhewe. Nok kene katune wis tak pedeti terus tak kumbah koyo ngene ya guys. Lanjut nok kene aku ape ngukusno bawang brambang lombok terus terasi. Iki tak kukus. Lanjut nok kene terus aku ape nggae adonan gedang goreng. Iki ana tepung terigu terus tak kei uyah, tak kei gula sithik terus diaduk-aduk karo banyu koyo ngene. Lanjut terus iki gedange wis tak opesi terus tak dokokno tepungan. Pas ngulek bumbu iki aku iki wis kesusu soale wis setengah 6 sore wayah ape buka tapi urung mateng kabeh. Pokoke iki satset ngulek-ngulek tak goreng, ulek-ulek tak goreng. Pokoke ngono terus ngasih sirahku. Terus aku ya ora sido jangan bening soale ya wis mepet wektune. Lah aku mbok kon jangan bening terus kepiye? Sido buka-buka ngono. Wes urusan goreng gedang goreng wes rampung terus iki aku ape goreng iwak bandengku satset pokoke iki kudune cepet-cepet iki wis wayah andan. Lan iki aku nata koyo ngene iki mau jebule iku wis andan magrib. Lah aku yo lenger-lenger terus ngombe sik terus mangane yo keri guys. Pokoke iki tak toto-toto koyo ngene ben apik. Wes masakanku wis rampung. Matur nuwun sing wis nonton videoku sampai rampung lan sampai ketemu nok video-videoku selanjutnya lan ojo bosen-bosen nonton video-videoku.